Thank you.
Salam, salam, salam.
Thank you.
Saatnya sholat duhur, maka pertunjukan di warna kami hentikan sejenak guna menghormati kaum muslimin wal muslimat yang akan menjalankan ibadah sholat duhur. Baiklah, di siang hari ini Dwi Warna Sandiwara dengan bangga mempersembahkan satu buah judul cerita dengan kalimatnya Mukjizat Golek Sarpa Kanaka. Sekali lagi, Mukjizat Golek Sarpa Kanaka. Selamat menyaksikan. Datang kemari bukan maksud, bukan maksud cari lawan, tapi cari persaudaraan, tapi cari persaudaraan sedaya mah suami-suami. Sing paling eman sayang selawase Mama Isa, Mama Isa, saking ti para dewek najan rakane bangga di batin si Yeah.
Kula anggone ngincang itu mindake panjenengan sampai tumeka anak perbatasan. Kula lengkapi para priagung-priagung sing kuningan lagi enak ngajalanakan tugas atau aktivitas kula. Datang sontak panjenengan kempalakan pribadi kaula kengken ngincang itu mindake panjenengan. Hari selesaikan. Bakal arepan tu di pemahaman apa maning kang bakal diterima tugas di pribadi kaula. Maka secara konsekuen, secara terang-terangan gelar baca lawan pribadi kau. Rayi Priagung Kuningan, Kula Dawuh tibalah. Mesti ning sesroning lumakuning sampeyan ngiringaken anggawaru. Mesti neng sampeyan takon, apakah gerangan sing dadi keperluan? Bener. Sehingga sampeyan jengkar lirka dia semut budal sing lenge, ninggalaken sing gasanah kuningan. Sing sebenere ingsun go oli prinita angsal prinita prinitas kang kados napa kang perintah mau saking Gusti Adipati Arya Kemuning mung sejrone ingsun oli prinita menjalankan laku karo sampean. Hatine anggawaru berpikir mulane kesawang bening sampean ulate anggawaru angaduwada semune anggeget wajah perintah mau gawe bingung kelawan anggawaru rayi apa sematak tadi bingung marang panjenengan yen dijalanaken priyen mengko akibate yen priti jalanaken berarti ingsun iki ora patuh lawan sabdane wong dadi pemimpin nggih anamung apa salahe di saat kumpule segunge naramanggala manggala yuda kuningan sekalipun duduning tempat pertemuan anggawaru perlu terbuka karo sampean mantap supaya sampean bisa mencerna
paribasane langkah banyu butek bisa jadi bening. Bener. Langkah benang kang ruwet bisa jadi pudar. Pudar. Pertemuan yang disampaikan tek jaluk pendapate membahas tentang kepusingane anggawaru. Ya mangga kang terbuka. Permasalahannya apa coba aja sampai dipikiri kan. Dadi sing jelas rayi anggawaru keperintah dening Gusti Arya Kemuning kongkon batalaken atau nutup permasalahan upeti. Oh dingin gak kang? Sampean mau ngucap bahwa upeti sasaiki ditahan disesop. Waduh kakang anggawaru, lamun upeti sing setiap tahune disesop kene wong galuh raja saiki disesop ya Pak. Iki bahaya kakang. Bahaya. Dampak-dampake rakyat sing dadi korban bakal kaya ngene. Ulama perang kan tapi rakyat cilik sawang ning sampean arda di apa bakal sampean mamaisani nang kene wong kipar dhewe aja lali salawas aja lali saumure mamaisani mama aja saking mundur mama aja mama aja jadi masalah upeti kan bakalnya di stop bakal menurut dari gula iki kesempatan kesempatan iya masa upri bahasa gula ki bakal diinjak-injak terus menanggung telur apa galur aja setiap tahun setor upeti ning langkah-langkah di anak-anak kater kanggo setor upeti gula memelas karo masyarakat sangsane kehormatan iku lho waktu piye kula bakal ana ning dhewe. Mumpung ana ya ku persapa ang Arya Kemuning. Arya Kemuning ngupai keputusan bakal nyetop ya ku upeti kan. Oh, jare kula oh dikit. Aduh, pada ribut pada gubrak. Maaf kakang Anggawaru. Waduh, maling-malingan nenek wong enom pada ngaku wani ngaku jaluk apa jaluk perang aja mengkonon sebab pula wong wis tua ngeri kini hampa geger perang maksudnya mikirakan akibatnya nah sekian mah priwe utusan kakang Anggawaru oh pripun panjenengan nenek keputusane oh kakang ora mati bapak tuane pandu nenek ngajal lali selawase bapak tuane jinan kang hormati aja lali bapak tuane jinan ayah bunda pandu sangin lo sarang kang hormati jadi sun hargai pendapate yayi waru angga sebab apa bener saujare rayi waru angga bahwasane Kuningan aja tergantung apa saujare pemerintahan galuh raja sebab Kuningan perlu membangun ya masyarakat sekitare pengen mendirikan segala cita-cita dan rencana iku bener lamun upeti selalu disetorakan mengwong galuh berarti
langkah kemajuane, langkah mandiri Kuningan bener ayo. Oga sebalike, was yang coy ya. Pendapatnya Rayi Samson bener maning. Wah, oh no. Iya. Jadi ne bener beli. Bener ya. Biasane upeti sing setiap tahun itu setor menggalu. Iya. Aja buruk sampai di stop. Senajan terlambat baik, kadang-kadang wong galu iki murka. Oh. Iya. Ngambek. Iya. Mikira kening akibatnya apa maning sakyen arepan disetop akibatnya murkane wong galu mesti nimbulaken perang bener sebab bakal wis perang rakyat sing dadi korban. Oh, peribasane wis mengatakan ya gajah perang karo gajah ya. Suket sing dadi korban bener sing bakal rusak wong gede karo wong gede. Yeah. Rakyat cilik sing dadi korban. Korban. Bener rayi. Tapi sing arane Jur Basuki mawa bea. Iya. Perjuangan iku ora lepas kelawan pengorbanan. Oh, ya. Sing arane pengorbanan beli kutu-kutu harta benda, terutama pikiran. Nggih. Nomor 1, nomor 2 tenaga, nomor 3 biaya. Biaya. Sing arane pengorbanan. Mung mengkenen kembali maning ngungkep ning keberadaane Gusti Adipati Arya Kemuning. Nggih, manggap pripun. Bisane bertindak perlu nyetop upeti sing serbon karo Kuningan sing biasane setor ninggalu karena dheweke saking nembe bae diangkat dadi senopati ngalagani Cirebon ngene. Iya. Dadi sing jelas ya. Termasuk be, karena wong diri rasa bangga mengagungkan terlalu percaya diri setelah diangkat dadi senopati kini bangkit dadi seolah kaya wong cari muka. Oh, beli mikirakan ning akibatnya justru anggawaru sejerone melaku karo sampeyan kairingaken ulat iki merengut. Sebab apa? Mencari jalan sing terbaik. Ya. Iras wong Kuningan iki slamet. Wong galu raja aja sampai murka. Bener. Kuning lebak kuwen. Kudu bisa bijaksana lebak kiyen. Justru ning lebak kiyen ya. Nggih. Kula lawan sampean. Sing dibutuhaken iki kekompakan. Bener. Kebersamaan ning sampean. Sereneng anak perintah lan kendake Gusti Adipati Arya Kemuning nggih yung priwe-priwen kepimpinan. Pimpinan bener. Iya. Wajib dijunjung. Wajib kita hormati. Bener. Patut kita banggakan sekalipun bakale gawe sengsara. Bakale pahit. Bener. Iya. Sebab apa? Pahit gemending ari pahiting jamu bakale gawe waras sehat ya. Tapi dalam hal iki perjuangan iku loro rayi ya TKD siji merdeka atau mati. Bakal merdeka berarti kita ngalami kemenangan. Bener. Merdeka Kuningan bakale dadine bahagia anak putune sampean. Iya. Tapi singarane kula wong tugas iki aja kaya nelayan wedi ning ombak. Maksudnya pripun kan? Aja wedi ning ngadepi perjuangan ya. Pada karone sampean lamun wedi ngadepi perjuangan nelayan takut gelombang. Oh ono. Pedagang takut rugi. Iya. Ya, sing jelas kula njaluk maukah senajan sampean kedelenge genjlong ya, tapi perlu golong. Senajan pikirannya lagi geblek tapi perlu rempek. Iya, sebab kesanggupan dituntut pertanggungan jawab. Janji adalah hutang sing wajib kudu dibayar. Bener. Sebab kesanggupan yang sampean, kesiapan yang sampean nanggung beban lan nanggung amanat penderitaan yang rakyat Kuningan. Segala sesuatu ne wong dadi pejabat kudu bener-bener sing tanggung jawab rayi. Aja khawatir kan, lamun bener sampean nyetujui Gusti Arya Kemuning bahwa saat iki upeti disetop kula bawahan Mas siapa. Nah, artinya nya jiwa nya raga kula siap dia dadakan. Bagus rayi.
kunku memberikan support suatu dorongan semangat ya. Aja mancela mencelik sehingga ana sing santer ana sing semangat ana sing ngendoni mengkone lamun ibarat panganan separuh menteh separuh mateng lamun dipangan wetenge bleketek bleketek bahaya gedung bodo enek. Iya aja wadir kang hari masalah kuen tergantung kula panjenengan pelaturane panjenengan jare panjenengan siap kula siap satukan tengkating sampean bulat kang mendukung apa sih jadi rencanane Gusti Adipati Arya Kemuning. Nggih. Mula semono setelah sampean wis ngrungu apa sing dadi keputusane Anggawaru, sampean wis ngerti kabeh. Sampun kertos. Ayo. Tumeka ning Galuraja sing maksud menyampaikan apa sing dadi kesan lan pesane Gusti Doro Bupati atau Adipati Arya Kemuning. Nggih. Gagah. Aja nalih sing ketinggalan, Pak. Nggih. Ayo mangkat bebarengan. Gusti Prabu Cakraningrat dan tentang kata Yuno sampun ketambetan Anggawaru Waruangga pepatih Singkuningan Agung Palamarta sangcut kama tari yongko dan tugas si Pantewa jadi raja ayo aja sase ketinggalan karo yeah, yeah. Kakak keluar aja kesian pada bebarengan sing ditembangi mama iksan dewe iya sing hormati ayah pandu bunda pandu wong losa sing hormati mama iksan sakit tibar dewe ayah bunda pandu sing ditembangi sing hormati ayah bunda pandu dewe minangkane sakti wasara aja lali masalah wase aja lali sobore mama ojan saking montoro kang hormati sekabeh para pasukan Galuh sebisa kita budal saking pendopo kraton ing Galuh rampak sekar bebarengan lagi kini cang si kakang kabeh kumpul ing tapal batas wilayah dalam Galuh matur sumpah ke kakang hitung-hitung kang ngormati bapak dene Pandu kalian ibu dene bapak Jihan mama Jihan ayah bunda Pandu minangka saking usara aja lali masalah wase aja kani senyari ginggang secengkang rampak sekar bebarengan lain ayo kencang si kakak maka kan kakak ditembangi mamai ucup dewe mamai latif makang hormati mama ucup sakit jumblen mama latif sakit pasang harap dewe aja lali selawase mama latif mama ucup aja ngelamu Oh.
kene diatur. Loro kena dewek-dewek kan kok. Ya iya sira sebelah kono, Lur. Kabaran temen. Iya ya tak bareng dongol bibitan neng setan gundul nampak ning arepan. Nggih. Mangkok. Nun. Kalur. Siap. Si kakak mengharapkan kedisiplinan sira kabeh. Karena pan kakak ngumpulakan sekabeh para pasukan Galuh. Ada kepentingan sing perlu kita papalakan bersama. Coba aja dipakai pengertian tugasmu. Kokon kumpulku dikokon doget-doget dan sirake. Hari kokon apa kita kumpul-kumpul di kene ku? Kokon ngelokakan kakang dibasara. Ngelokakan apa? Ahai penuh sewara bimangkok. Ngobrol baik ayo dono. Was, was. Naya pun datang sesiwasa. Iya kesuun ayo bani. Sampun tali selawase. Kecewa Kalur. Kecewa nang apa sih Kang? Kenang si kabeh sia. Seringkali tukar pandangan pengarahan supaya petugas mengenal kedisiplinan. Tetapi sia melakukan tindakan kesalahan seolah-olah orang menghargai tokoh masyarakat yang terpandang sing ana ning kene. Salah lebenti sih Kang kene Kalur aku. Petugas itu tadi memberikan contoh sing serbahoi. Aduh. Petugas cuci-cuci dan seterusnya balak. Gua yang jadi bapak Doni Pandu. Oh. Yenta. Gua yang jadi bapak Jihan, mama Jihan. Sila dilawas sebagai pengabdi istana. Lawas kang wis puluhan tahun. Kenapa sih kabeh sedikit langkah perubahan? Kalure kok kadiran tak kadiran ta eh. Kadiran buwe nek sih Kang. Kadiran desa. Iya, ning kene ki ana bapak Pandu, mama Pandu. Heeh. Ya. Bapak Jihan, mama Jihan, bapak duane Jihan komplit. Iya weruh. Ya tulunglah jaga ketertiban. Sudah menghargai terhadap sira. Oh, ngono ya Kang. Bojo bagus iki. Oh, sengaja. Musolinya nyetel, musolin. Aduh. Nyetel dah ke radio. Nyetel dah TV. Iya, ya, Lur. Oh, iya, kok. Aja jauhnya kesel, Pak Lur. Mangkok. Sila malu biar pada ini, Pak. Ayo. Wah, ya lah, kasih bener. Eh, ngobrol penting kita, Lur. Eh, ngobrol makan, bruk-bruk, bebrol-brol. Romo makan ini merupakan perintah singkirkan Galuh Raja Gusti Prabu Jagadmira. Mama Yojan, masak imotul. Matur kasih ngobrol makono cangkem, sing rokakan nak kuping orang. Bapak Tuane Pandu. Mimi Dene Pandu. Bapak Tuane Jihan, Mimi Dene Jihan. Sasa kirim surat. Oh, kirim surat? Tulung sekarang Alur bari mangkok supaya pengertian. Suratnya ke surat apa kono Kang? Ya surat teguran. Oh, bukan surat perkawinan. Perkawinan. Aduh. Perkawinan surat perkawinan apa? Pengen rabi telu. Waduh. Masih pengen mah rabi telu, rabi siji beli kempanan sira kolor. Ayo tukar rabi. Contoh mah kita ki wong jujur. Jujur apa nih? Wingi kemandhep ditimbangan. Kalur mati. Tatoe gambar liong. Gambar liong. Dari ketato pengen kau dihapus Kalur. Angel hapus ya, kau pantas ya kau ning blak blak. Bapak wong tatoan mempertelakakan wong berani.
iya iya lah. Tapi bakal kalur senajan tatoan. Ana wong gulet ki mlayin. Eh, Kang, Kang, Kang. Eh, singaran tato ku Kang, beli ngrewangi gulet beli apa? Kanggo apa? Ya mangkan jaman sekin mah tato ku seni ora, Kang. Seni, seni. Kanggo pameran. Iya. Dia diwarnai karo mending karo cek daripada kaya kene. Karo cek dah kena kudu blek-blek sandiwara. Kita mah pikiran bongkar cerita. Mama ora rasi si minang kasak sing jumblang dewe. Aya lali selase. Wow. Hei, aduh. Ah. Wah, bocah kok kudu digendorah. Sira kula lagi apa sih lur eh? Iku siku, aleke ku. Adira. Adira dipanggil. Apa sih kahang? Akan nembak. Wayang jere mamai jihan mamai tuan rumah. Ah, tadi kok kono panggilan kono Kang. Sesin panggilan ning diwarna. Alah, susiki panggilan ning ilahi. Aduh, ngam, butaman gak durung mung kaji-kaji acan. Apa? Mamai jos saksi juga. Mama Latif saksi pasang arep. Aja lali. Biar mana ngurus wong loro ya Kak. Lagi ngurus wong siji bawa kengelah. Ngurus wong siji bawa kengelah ditambah mana kesasuan menyawak. Menyawak wong loro dinakin ngurusnya nambah kengelah. Iya iya kalau ini emang sampean ke orang yang sandiwara orang yang umang ngurus wong loro. Apa? Sik sik. Jangan. Ikan mengumau. Bahur. Mutem man. Rono kagen lagi. Nggih. Si Sakang memang tukang humoris. Tetapi memang tugas dan kewajiban, patut kita laksanakan si Sakang. Not. Sing bisa lo gimana saya selalas, gimana saya. Iya jamin. Kalian yang ceklong, acuali kang kepalane. Wis kita buka bae mangkok. Ya ampun. Mungkin antara mangkok bari kalur. Iya. Delapan si kakek Kakang seminggu-minggu kin korban perasaan. Ya iya, Kang. Si Kakang seolah-olah cemberut. Kadang-kadang sok ngelamun. Ngelamun bae. Ya, mungkin batin kalur bari mangkok tanda tanya kan? Ya pasti, Kang. Termasuk kalur tanda tanya. Ya tanda tanya, Kang. Tanda tanya eh? Tanda tanyanya sampean ku ora ilok-ilok ya ngelamun baik merengut baik cecek nafsu nih solika nafsu baik lagikin mampu merengut nih kene makalur ku ora pikiran Kang iya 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 lagi wingi sore sampean kan merengut ya kan yang kerobongan kan Kang iya kerobongan di kok kerobongan pinggir kali Kang karma tertapa setan aja bangor. Ning kene si Kakang bakal terbuka marang sira kabeh. Supaya sampean kabeh sebagai penggerak ke pemerintahan Inggalu aja nganti anak Kang tersinggung. Oh, kanannya Kang. Mengapa Pan Kakang sasekin tampil beda? Raut wajah si Kakang ora sesantine seolah-olah ngumbar amarah. Karena kalur si Kakang ini tertuntut rasa pertanggungan jawab lawan kondisi ini pemerintahan dalam lalu kan tadi tanggung jawab sampean kaki lah ya date wong tadi petugas makan dituntut karo pekerjaan lagi ake masalah oh sampean kabe teka merene atas dasar perintah si Kakang atas dasar perintah pimpinan Inggalu Gusti Prabu Cakraningrat ya ya tujuannya perlu nyampeakan segala fituah perintah saking Gusti Prabu Cakraningrat marang sampean kabeh. Oh mekaten Kang supaya kabeh prajurit Galuh Raja ada rasa penasaran Kang perintah apa saking Gusti Prabu Cakraningrat Kang mingkene si Kakang bakal terbuka ya alur mangkok iya Kang lan jajaran sekabeh para pasukan Galuh. Nggih. Nanging sesuletan Kakang terbuka panjang lebar ngandika membahas kondisi ke pemerintah Inggalu. Pertama-tama si Kakang or lepas ucapaken matur kesuwun sanget. Nggih. Atas kehadiran kekompakan tanggung jawab sira kabeh. Nampak di hadapan si Kakang penuh kawan pengabdian terhadap seorang pimpinan. Rong faktor antarane sing
bakal kita paparakan mangko. Sing pertama apa kono Pak? Diantarane apa Kang? Siji mengenai timbul kekacauan sing ana ning wilayah Dalam Bali. Kedua kali mengenai tentang upeti. Pedingin dipopoli bokat kepecak kok keplarak gini Kakang. Arti kebersihan. Anane mana kebersihan? Iya wong emang. Ari sing arane kebersihan kan adalah pangkal kesehatan. Bener. Ari wong sehat mah mending bae Kang. Lamun rakyat sehat, tentune kan negara bakal kuat. Lamun rakyat subur, negarane akan makmur. Onon Kang. Termasuk mau sirah sing dilakukan ngemeti sampah. Memang sudah wis bagiannya tukang ngemeti sampah. Wis pantes ya Kang ya. Siji dilerainnya sirah memang kayak sampah. Yang hari perepanggungan ku ning Bantar Gebang kono. Siapa? Iku kalir ku. Kita orang takut ning sirah kok. Waduh. Melun sirah maling ada gini bang. Menang coba, si Kakang lagi ngobrol. Waduh, tindakan mah kosnya akuran karo kalur nos, kita mah beli wabu sampean ke nos. Ya, siji mana tentang kekacauan. Sing ana ning wilayah kepemerintahan galu. Aja mani masyarakat ya. Termasuk tokoh ulama. Termasuk tokoh pemuda. Iya. Tanda tanya ning sejeroan ati apa sih mantap tadi unsur penyebab sehingga timbul kekacauan. Nah, apa kono Kang sing dadi penyebab bisane kaya dene ning Galuraja ora aman gede Kang. Sing dadi penyebab iki mengenai tentang aliran ajaran agama. Oh, kepercayaan disadari kita ke Galur mangko. Berarti aliran kepercayaan ya Kang. Kita merasa kecolongan. Kecolongan. Ana sawijine manusia langsung ngejar berenang dalam lautan politik. Lewat penyebaran ajaran agama Islam sehingga mempengaruhi ajaran-ajaran umat kesanghyangan sebagai masyarakat wilayah Dalam Galu. Sing pertama kuwi. Nggih, Bang, penghalut agama kesanghyangan Kang tambah hina tambah berkurang. Yeah. Tambah hina tambah berkurang. Lamun kaya dene kula-kulaan sing sebagai tokoh agama kesanghyangan menang kawan menang wayah bakal cilaka, bakal tumbuh sawijining